Ya, tetesaken Sekar Gumelar, Bima Audio, Mak Selemnya. Ninggal katresnan ya. Yuk. Kunjuk dumateng berat agung ingkang mijil saking Laladan Jakarta. Ingkang marak sowan wonten sasana rinengga punika. Dulur-dulur saking Jakarta matur sembah nuwun kembang rawinipun mugi-mugi dadosaken suka rena ing penggalih sor kopi. Saya suwe
Ya, sing jenenge lelampahan ya nduk Tresno iku